Yang panggil niki sanesang menduwe karya. Majang ringsang menduwe karya Rari Sang Tumun. A1 A1
aja ngono mas aja ngono kadung janji mas ning ati lega sore-sore padang bulan ayo konco mas padha dolanan rene bebarengan ojo kabeh yo jogetan tarik mas godho asale godel sak sapa nganduk iku tambane ngopo godho asale saka tele A10 wong nganduk iku tambane ngopo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas ning ati lega gedhot asale saka tele sapa nganduk iku tambane ngopo gedhot asale saka tele ora bedhok atine legegel aja ngono mas aja ngono kadung janji mas ning ati lega kadung janji mas